syariat iku sing kuat. Nak syariat ora kuat kowe rawan sesat. Iku mau kula baleni malih karena ciri utama agama iku nglahirno khoyali. Khoyali iku fantasi. Termasuk Syekh Abdul Qadir pas ape puncake dadi wali wae faidan nurun adu afisama. Terus muni ana rabbuka qad abahtu lakal muharramat. Syekh Abdul Qadir aku iku pangeran. Saiki tak bebasno nglakoni barang haram. Lah kenapa setan mendo-mendo dadi nur? Mergo ngerti zaman kisah Musa, ceritane Nabi Musa ya mirip-mirip roh nur. Terjadi Syekh Abdul Qadir ihsa ya lain. Kowe jancuk setan laknat. Terjadi setan bima alim ta'ani syaitan. Yaiku bikaulika abahtu lakal muharramat fa'alim tu annabuwa la ya'muruna bil fasa. Mergo kowe ngolehno aku nglakoni keharaman. Aku ngerti nek Allah gak mungkin ngongkon barang haram. Lha padha nganti saniki. Kabeh liya Aminuddin Musodda ku sawangane ya roh nur. Mergo setan nggodha wong soleh-soleh liwat fantasi-fantasi kesalehan termasuk roh nur. Mulane syariate dikuati. Mulane jarene setan, Syekh Abdul Qadir, kowe slamet kok godaananku. Tapi walakot adlal tu bimisliha sab'ina min ahli thariqah. Aku sering nyesatno wong thariqah lewat model ngene. Ngene. Mergo anggere wong-wong saleh mesti fantasine ngoten. Cek muni kimpi ketemu Nabi sampai Nabi Khidir sampai roh nur sampai roh macam-macam. Tapi kita kudu syariate sing kuat. Lan nabi-nabi palsu cirine bebas ora salat. Kok musode kemarin wong oleh ngawini bene bareng dan sebagainya dan sebagainya. Lah aliran sesat teng Indonesia 240 niku kabeh modele aneh. Niku wong saleh kabeh. Yang saleh sedan ada ora germo ora gendut. Ya wong ketunan mlaku ya do dilo. Tapi justru kesalehan itu melahirkan fantasi. Nggih, nek sing syariate ra kuat, fantasi piyambak. Ya kok kirane petinju ning Malang lagi soleh pirang dino pirang wulan wis gawe garapan anyar oleh salat bahasa Indonesia. Gara-gara fantasi kesalehan yang mengatakan dia salat tuh ben eling pangeran, apa artine maca Arab nek ora paham. Wong iso eling nak apa? Lagi soleh pirang dino sebagai istihad fantastis ngono. Intinya apa wong nak ora nganggo kekuatan syariat, nggo fantasine piyambak. Mulane toreko-toreko itu dikritik habis-habisan oleh orang syariat itu mboten kok gedeng toreko mboten. Sing dikritik ku biasane wong toreko duwe fantasi-fantasi sing kadang fantasi ini ku beda mek keputusane sari. Nah toreko nggih sae. Tapi gini kok selalu ngelero fantasi-fantasi sing kadang bertentangan mbek syariat. Kaya bayang nomor C iku sok ben iso nyafaati ning dina mahsyar macam-macam. Padahal sampean ndelok ning hadis syafaat, Nabi Ibrahim lho angkat tangan. Lha cerita tenggene hadis-hadis sahih Nabi Ibrahim angkat tangan mboten zaman dijaluki syafaat. Mboten fair mau dan nate-nate ngaji. Nabi Ibrahim angkat tangan mboten. Pas dijaluki syafaat. Nabi Nuh angkat tangan mboten. Angkat tangan kabeh pas ning ora-ora wasar kabeh Nabi angkat tangan. Nggih mboten. Pertama wong njaluk ning Nabi Nuh. Ya ini keadaan sudah sangat darurat. Srengenge mbondeke mekaten, wong wis kelep ambek kringete piyambak. Mbok jenengan isfa lana rabbak, mbok jenengan syafaati. Jare Nabi lastu mahunalika aku ora iso nyafaati. Mergo aku tahu maksudno umat nganti entek ludes dan itu ternyata Allah gak berkenan. Wis keteko ning ngene Ibrahim gak aku gak iso. Nabi Musa gak iso, Nabi Isa gak iso, terus lagi Nabi Muhammad sujud ning pangeran. Ayo, lah nak delok hadis iku ngeri. Ngene terus mursyid Nabi Ibrahim angkat tangan. Sementara ciri utama wong toreko ngampanyakno sawangane sing ora toreko sebenarnya ora-ora masar gak ono sing nyapaati. Itu kan contoh-contoh. Kita ndak mungkin gedeng toreko ndak mungkin. Toreko itu sesuatu yang baik, itu pasti kita mendukung. Apalagi di zaman akhir banyak kelompok musik dangdut
Kok ana toreko mbok gedhingi, kelompok wiridan mbok digedhingi malah keliru to. Tapi ada fantasi-fantasi torekot yang secara syariat harus kita luruskan. Kayak fantasi anak-anak syafaat ning ora-ora mas. Piye wae cara hadis sahih. Niku Nabi Ibrahim pas iku angkat tangan, Nabi Nuh nggih angkat tangan. Cerita tentang hadis sahih detail tuh menyangkut syafaat tuh. Bahkan Nabi piyambak nu grogi. Saking grogine Nabi nu nak zaman beliau sugeng. Nak wonten sahabat nangis ya Rasulullah kula syafaati jeung benten yaumul mahsyar. Jare Nabi fa'inni bi kasrati sujud. Iya aku iso nyafaati iki sujudem sing akeh. Gambare Nabi piyambak butuh buku kan. Ya aku iso nyafaati nak kowe dhewe rapot sujudem akeh. Fa'inni bi kasrati sujud. Mulane istilah pangeran Kanjeng Nabi untuk hak syafaat ngenteni akimis sholat tali dulu kisam sila gosakil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana masyhuda wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal mat nak tahajud terus iku jek mungkin asa ayyab asa karabuka maqamam jadi maqam Mahmudai rata-rata ulama darani as-syafaatul uzma iku nabi ngajakno proposal iso nyafaati iku puluhan tahun tahajud. Itu dalam proses pengajuan proposal sebagai hak nyafa. Gue ini ngurset tukang koordinasi masa wiridan yang ini order ngeklaim bisa nyafa. Itu masalah-masalah. Jadi kita mesti setuju dengan toriko mesti setuju. Tapi fantasi-fantasi sing mukhalifun li syariat itu harus dibenarkan. Mereka nak fantasi ki dituruti ngelahirno tragedi-tragedi syariat. Dia ngelahirno tragedi-tragedi syariat. Misalnya wiridan la ilaha illallah nak semur si tiga iki gak mutasil, nak iki mutasil. Lu wiridan la ilaha illallah afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah cek nganggo mursid, nek nganggo mursid mesti bener nak wiridane la ilaha illallah. Pemene nak wiridane mukhlison biha napa kol. Nak wiridane jadi amun salah paham, kulo boten gedeng toreko boten. Tapi fantasi-fantasi sing bertentangan dengan syariat harus diluruskan. Nak ora dilurusno koyok kasusnya Abdul Qadir mau setan muni be walakot adal tuh bimisjadi ilhadisa maksudnya dengan peristiwa ini aku sering nyesatno min ahli tori. Setan itu terus gue fantasi ini biambak. Ilmu sawangane roh nur, sawangane roh Nabi Khidir, sawangane roh wali abdal, wali kutub. Itu kan ngeri. Iya nak tenan ora. Lah titane tenan be ora yang mau diukur be syariat sing diomongno ndekne sesuai syariat apa ora. Lah roh syariat piye mau kita balik hukum-hukum dasar syariat kados fikih. Ya, kados fikih, kados tafsir, boy hukum baku-baku nomor syariat. Enggak nih kuat, teng kampus-kampus uang nyekel uang wedok gak wudu. Dia biasa mau, karena dari al mukmin kuluhu tohirun, mukmin lebih suci, jadi sholat terusan apa wudu. Wah ngeri, zaman akhir. Jadi sampean mikir ya, jadi kenabian itu satu sakral, hal sing suci. Tapi karena kenabian pula wong lahirno fantasi terus sing ngaku nabi pirang-pirang. Termasuk riyen tragedi teng India Ahmad Ghulam bin Mirza jenenge ya Ahmad. Mergo dekne go fantasi nak Nabi Muhammad itu nama lainnya Ahmad. Nah dekne tepaan mulai cilik jenenge napa? Ahmad. Siji ana apik-apik ben niru Muhammad malah nandiki Muhammad. Aliran Nabi Ahmadiyah jenenge apik Ahmad Ghulam bin Mirza. Mereka dia ngaku Nabi justru karena jenenge lah musotek ngaku Nabi mereka dia jenenge musotek nih musodikon nih risanan Arabian nih nggak repot kan dia ngaku Nabi lewat fantasi-fantasi Quran rumang samu lawaran ing abang ana mitos ratu adi namanya pengikutnya musotek wong abangan ya wae ribuan mereka wis seneng
Ana nabi sing abahtu lakal muharramat. Lah oleh ra salat. Lah iku tanpa nabi pun sing ra salat ya jutaan. Lah nek nek dadi nabi sing ora wajibna salat mesti pengikutem juta. Mesti durunge sing ra salat ya wis juta. Pinter dekne dadi gawe momen nek ngalalo zina malah puluhan juta apa nih. Tapi sing jelas kalau cerita teng jenengan, mulane sing ngaji kula teng mriki mulai detik ini ndak boleh ziarah wali songo suwe-suwe. Ini ziarah. Koyok sing digawono Nabi fazuruha fa innaha tudzakkirukumul akhirah. Ziarah iku sunat mergo ngelingno mati. Tapi di ziarah sing berlebihan terus nginep seminggu ning makom itu cara kula tetep salah. Mergo kuwatir kula nglahirno fantasi, ketemu jin, kok nang kowe muni Nabi Khidir. Mbok bareng 3 dina ramangan bawur jari roh nur. Bawur mek nur mbok padak. Loh karena kejadian begini itu banyak. Akhirnya kita itu sering di wong soleh, tapi soleh sing malah mengganggu syariat. Tenggene Yogyo, tenggene Purwodadi itu banyak ribuan pengangkut bakali Jogo. Itu mereka ra sholat dan mereka ngeklaim sering ketemu ruhe kali Jogo. Syariat. Cara syariat itu sholat 5 waktu, sholat 5 waktu. Tek nganti katut aliran-aliran ngoten niku mun repot. Kulo nu kampanye, kulo nganti mati akan kampanye begini terus. Musodik itu barang sepele. Artinya sepele itu ya dia ngaku nabi terus terang itu masih baik. Artinya gampang dihabisi, gampang disudahi. Zaman dulu aliran-aliran sesat sing ora konangan. Itu ribuan di Indonesia. Kabeh duwe fantasi syariat, duwe fantasi sesuai agama. Kok gini menyangkut bodoh. Bodoh itu masuk Indonesia itu bodoh 4 dino. Kabeh ngeklaim bener. Sampe delok sini Jawa Pos ning koran-koran lho. Sing badane keliru wong cobaan, iya to ora? Keren-keren Indonesia. Masalah aliran iki suhune, buento udah seneng gawe napa? Aliran klunak-klunuk niku jaris ketemu Nabi Khidir, ketemu Nur, wah wis ribet. Itu tadi Indonesia itu syariatnya tidak kuat. Mana mulai detik ini juga nih buat tenang. Sampeyan kepen takor bila wae salat sing bener, dimulai sangka wudu sing bener, nutupi aurat sing bener, rukuk tumakninah sing bener, nak sujud tumakninah sing bener. Karena kaifiah takorup kayak ini sing diajaro Kanjeng Nabi. Kayak nak salat Fatihah sing tartib, nak rukuk sing tumakninah, nah nak sujud sing tumak. Soal kita ziarah wali songo ya ziarah sebagai penghormatan pada pendiri atau pembawa Islam teng Indonesia. Tapi rasa nginep di ziarah Fatihah ya sudah begitu. Mergo nak iku nganti model takorup sing nandingi takorup sing resmi kok Kanjeng Nabi, engko nglahirno sekte-sekte sing gak terkendali. Menawa Jawa iku ngombe zam-zam, ngombe banyu di Sunan Bonang, mantep Sunan Bonang. Ya diben-ben ora. So wiridan ning Sunan Bonang mbek ning masjid menawa mantep afdal ning Sunan Bonang model jelas cara hadis nak wiridan paling apik terutama di masjid. Ini masa mau krana fantasi sawangane ketemu Sunan Bonang, Sunan Kali. Ya nuruti fantasi ini piye? Apa tenan ketemu kan apa napa? Iku wae bodoni rata-rata. Sing ning kono seminggu, 2 minggu muni ngono bodoni. Ngerti kenal jebule kejerat utang. Ujung-ujungnya ra krana seneng waliku tapi setengah pelari. Ya, jajal lah wis kena nganti akrab kenal. Ujung-ujungnya ra wong masalah kabeh. Munine tawasul saking senenge wali ya mergo ki rapati kenal. Engko wis kenal tenanan. Ya, gledek perkara kebulet utang. Kebulet lagi berarti PHK.